cangkem jeplak kendang keplak ngagemo ali aliku pamrih aja lali marang aku ayo bospo I'm
matur sembahanipun nggih Pak nggih. Awit bebungah sing diatur kae Desa Konco mung bisa ndongake muga-muga tansah sehat lahir batin. Oke rezekine, Bu. Amin. Pak Purjan luar biasa tenan. Eh? Ora satu tutup? Hah? Ora satu tutup? Ora satu tutup, engko nek nglilir mangkat menah. Oh, pentutup ngono. Pentutup dhewe ya? Heeh, iya. Pak iya ora krasa kok. Hah? Pak iya ora krasa. Ayo ditutup engko krek lah. Sawangi wae lho. Apa ta? Ih, beling. Apa ya apik. Sing mau lho. Lah iya apik emburine enek-enek. Pantenge. Enek butute lho. Oh, meneng. Wis ben Bu. Mbok menawa iki nyawang sing terakhir wis. Aja ngono kuwi kok entuk aku mati kok seneng banget lho. Kok teko ngono mati kok. Nyawang terakhir teko ning kene ra mungkin kowe petukan meneh. Oh, mengko tak anu kok. Kok kowe lungguh ya. Sampai nego inisiasi mengko. Lungguh ora usah ceriwis kok. Kowe iki anggere tak pakene gedang kok muman. Aku ki anggere ngeti ngono wis jan. Laras Lendro irama seseke Mas. Senadyan to ora mingsa. Tanda mata. Pancen aku nek lagu-lagu woyo-woyo ra iso sik. Nek slagena tak tantang kok.